Sallallahu alaihi wasallam. Wa وعلى كل يد صالحة إلى حضرة النبي مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وجده وذريته وعن بيته أجمعين السلام عليكم من جميع المجلس من جناب يحيى وحفظه وسلم وفي صالح الأقلام من الشيخ محمد عبد الرشيد وعبد القادر وعبد المولي وعبد الحسن وعبد الحمد الرحيم أبي زين عبد الرحمن مسلم وعبد المرحمن وعبد الجميع Syekh Mahfud Safi wa Yahya Mustafa Nasrani wa Yahya Samani wa Syekh Badriya wa Syekh Badri Syekh Muhammad Ligiya min Tawbah Jadid wa Dimaqsi maka terus wa yusdal jailani wa sallallahu alaihi wasallam Syahadatul Rahim Masjid Sulaiman Bayyamin Allah Bayyahani Bayyah Hasan Bayyahani وإن حسن نوي ويقبل نوي ويسير نوي ويشوف الله ويسان نوي وجميع سيسير سابق الله والوصفه وقرهم وذريتهم ولبيت مجمعين الله واغفر لهم وفيما وعدوا ولمنهم جنة وفر أسكرا وقاما محمودا إنك يا الله شاء لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين وإلى في جميع بينما بنجدنا أخواتنا سيدنا سيدنا وجميع الأنبياء والمرسلين وجميع الملائكة المقربين وجميع الخلفاء الراشدين وجميع الشهداء الصالحين وجميع الأئمة والمجتهدين وجميع الحفاظ والمفسرين وجميع القبور والمسلمات والمؤمنين من الأحياء منهم والأموات والأموات جميع مؤلف الكتب التي تعلمناها ولم نشهد مؤلف هذا الكتاب سيدنا علينا السكندري رضي الله عنه ونفعنا في علوم الدين وفي الدارين آمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Fatiha kami monggo kula dinastaya hadiah Fatihah kami meroh sesuatu pun yang kiamat ugi rahmat jasmani pun amat itu kula dinastaya kabudi kemauan Allah mugi-mugi sedaya kalian Gusti Allah tansah dipun paringi panjang umur hati ibadah dipun paringi tetap iman Islam, ihsan, istiqomah dari beribadah. Dan saat itu terdesakan yang ahli ilmu, ahli amal, ahli ikhlas, ahli syukur, ahli taubat, ahli tawadhu, ahli tadarruf, ahli tabarruk kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mungkin sedoyo dan saat itu paling sehat, lahir batin. Dipun tebehaken sing sedaya penyakit lahir, penyakit batin. Tansah dipun selamataken sing sedaya bala dunya, bala akhirat. Fitnah dunya, fitnah akhirat. Lan mugi-mugi sedaya tansah dipun paringi barokah kaliyan Gusti Allah. Barokah dalam umure, barokah dalam ilmune, barokah dalam rezeki. Barokah dalam buah anak terlebih dan mungkin sedaya kebutuhan ekologi dan saat itu mengampungkan kami Gusti Allah sehingga ini sewaji-waji kalau dengan kabur demi Allah mungkin kabur dalam keadaan husnul Allahumma amin. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلوم الدين في الدارين آمين. اللهم ارزقنا حكمتك واصرفنا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم افتح لنا فتوح عليهم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Wajine faqala innama yuzkaru bidu'a. Bismillahirrahmanirrahim. Faqala moko dawuh sapa nggih dawuh innama yuzkaru ani pestine den ilingake bidu'ai kelawan donga sapa man wong ya juzukan wenang ngalahi ngatasi man apa al-irufa lali Aisyah dikesilani biaya kuna kelan yentono iku indawono sandingin man apa huflatun lali wa agamu ilmin lan orangane ngawon ruwi bihalisa ini klan tingkai wokan jaluk bayar kuruhu mongko ngilingake sapa abdun ingman bisuali kelawan jaluk wa innama yunabbahu lan aing mestine den ilingake bimana yudkaru lan nganggo artine lafaz yudkaru manane den ilingake sapa man wong yumkinu kan mungkin utawa kang kongen ngalahi samin husain man obalin man nganggur ai ada iktina tegese ora anane temen-temen bihalis saini kelan tingkai wong jalu ma ilmi sartane weruh man bihalihi kelan tingkai sain fahada maqata iki ihmal iku mustahilun kang mustahil kalau Allah Ta'ala yang atasi Gusti Allah Ta'ala walida lan kono arai mengkono walida kono iki mustahil karena ana apa takut tolabi tinggal muprik atau tinggal golek tinggal jalur iku ngindah mulai mungguy mengkono mutasawwifin mungguy ahli tasawuf iku ada dan toto krono wakot suila teman-teman detamu sopal wasiti imam wasiti ayat muayat kondomo sopo imam wasiti wakala moko dawu sopal wasiti dawe aksi wedi sopo ingsun aksi wedi sopo ingsun aksi wedi sopo ingsun an inda'autu lamun dungo sopo ingsun wedi ayu kola yen kote ucapake li paring sun apa insa'altana lamun jaluk sira ingsun maring bareng belakangan tuk kabeh sira indana ana sane ingsun faqadi tahan tanah monggo teman-teman nyipta ana sira ingsun wa insa'al lamun jaluk sira ingsun maring bareng laisa kang ora ana apa iku laka kabeh sira faqad asyakta monggo teman-teman ngalahake sira asana ingal alaina ing atase kita asana ngalon alaina ing atase kita wa in radita lan lamun ridho sira ajirona monggo nglawan sapa ingsun laka maring sira minal umuri saling pira-pira perkara maing barang kodaina kang wis mesti sapa ingsun laka maring sira fiduhuri dalam pirang-pirang mangsa fiduhuri dalam pirang-pirang mangsa
Urudul fakati utawi tumekani pira-pira melarat iku ahyadul muridina riyayani para murid. Al-ayatu tilafat ayat iku jamu idin jamai lafat idin. Wa hiya utai ayat iku al-awqatu pira-pira waktu. Al-aidatu kang bali ala nasi ngatasi manusia. Bil musyrati lan pira-pira bunga-bunga. Wal ifrahi lan tegesi pira-pira bunga. Wal muriduna mongko utawi pira-pira murid iku yusiruna padha bunga saka murid bil faqati kelawan kasepen bondo. Utawa bil faqati kelawan melarat. Liana terus nifaqat iku tusriu gancangake apa faqat biwusulihim kelan tumekane murid limaksudihim maring maksudi murid lima karena barang pihak kang tetep ing dalem faqat minadilli nyatani sakino wa qasrin nafsi lan cukuti nafsu karena tusiru kaya oleh bunga sapa awal bil ahyadi lan biro-biro riyo lima karena barang pihak kang tetep ing dalem ahyad min naili syahwatihim saking berkoleh biro-biro kesenangannya alam mimmala bisa saking biro-biro pakaian wa waliha lan liyani malabis wa waliha lan liyani malabis. Para sedaya kalau muliakan sedaya sesepuh ini sepuh yang sami rawuh ora ini yang sami rawuh lan kula muliakan sedaya jamaah pengawasan ibadah al-hikam kaku darah putri rahmatullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kula jenengan sedaya dipun panjang kemari kaliyan Gusti Allah. Mugi-mugi pembagian menika bermanfaat barokah. Allahumma amin. Niki nglajengaken dawuh kula malam Sabtu. Dawuh kula malam Sabtu ini kesimpulannya mansahul dzikri an yas'alati aqidu Abdullah Mahmud Yasari. Kanjeng Nabi dawuh kanthi hadis kursi. Hadis kursi itu dawuh Gusti Allah sing boten dimuat di dalam Al-Qur'an. Itu namanya hadis kursi. Gusti Allah dawuh Muhammad omongno ning umatmu sing sapa wong gurmet seneng karo aku anggene mikir gurmet seneng karo aku adoh karo jalukan maknane gurmet seneng karo aku ora perlu jaluk apa-apaku monggo ngerti yo atur ning umat Muhammad aku bakal paring sesuatu yang terbaik sing tak paringno. Iki dawuh Gusti Allah. Nah, mulane terus Imam Ibnu Abdullah terus dawuh innama yudkar may yajuzu alaihi al-ighfal wa innama yunabbahu may yumkinu minhul ikmal. Maknanya itu ada dua kemungkinan manusia itu melakukan ibadah. Sing pertama tiang niku ibadah ya juzu alaihi ighfal. Deing ibadah dimungkinkan ibadah sakalilah. Yang kedua, innama yunabbahu ma yumkinu minul ihmal. Enek wong sing ibadah ning ibadahe nganggur. Paham nganggur?
nganggur niku ora ana gunane. Lah, kula jenengan ngiling kene innama yudkaru may yajuzu alaihi wafat niku bi ayyakuna inda ghaflah wa tabi ilmi bi halis sa'il fayaqulu bisu'a. Manune infal mangane lali niku pripun? Kathah menungso, kathah tiyang nglakoni ibadah. Dari ini digambarno ibadah sing dilakoni niku donga. Aibid doa. Kathah tiyang donga utawa kathah tiyang ibadah kelawan donga. Tiyang niki boten menepati, boten mengikuti aturane wong sing donga. Sehingga napa piyambake niki ghaflatin wa adami ilmin bihalis sa'il. Dene niku lali karo tata kramane seorang abid. Abid niku wong sing ibadah. Lali karo tata kramane wong sing ibadah, lali karo tata kramane wong sing donga. Ngerti yo fayaquluhu bisu'al. Dene niku padha lali karo tingkah tata kramane donga sehingga piyambake niku hanya mantep neng ngene nopo sing dadi jalan. Sehingga piyambake khusuk, boten khusuk marang Gusti Allah, tapi khusuk mari bertahayul, piyambake khusuk dengan berhayal tentang hajat dan permintaannya. Manteng paham aja ya. Paham ya? Manteng, tapi manteng kalau jalukane. Tidak ingat apapun yang diingat hanya hajatnya, hanya keinginannya, hanya harapannya. Mari inna mayudkan maya juzu ala nifah. Iki kudu dieling wong sing biasa lali. Lah kula jenengan iki golongane biasa lali apa biasa eling? Lah biasa lali ya alhamdulillah, biasa eling ya alhamdulillah. Mana nopo yo muga-muga kapan lali yo eling, muga-muga kapan eling yo ora bakal lali. Kan ngono. Nggih. Sing nomor kali wa inna ma yunabbahu bi makna yadhkanu mayumkinu al iman. Nggih. Sing kudu dielingne maneh nggih. Sinten tiang-tiang sing teng niku akeh ngamali niku dadi ngamal sing nganggur. Nggih. Manane napa? Ai adamul i'tina'i bihalis sa'idi ma ilmihi bihalihi. Maksudnya ilmu nganggur punya apa? Dek niku paham, dek niku ngerti kapan jaluk niku sing dieling-eling duduk jalukane. Tapi kula jenengan namung demen nengene dat sing kula jenengan jaluki. Sinten nengene Gusti Allah. Nggih. Kapan kula jenengan niku ngerti kapan ngerti carane ndonga niku. Nggih, Gusti Allah niku la yasma'u du'a bil ghafil. Ora bakal ngrungokne dongane atine wong sing lali. Maksudnya lali itu lali karo Gusti Allah. Jadi kula jenengan niku paham kados ngaten. Tapi kok kula jenengan tetep ing dalem tingkah donga niku kula jenengan niku ngreken ning kene sebab.
Dongo jalur rezeki niku sing kula jenengan reken niku dagangan. Gusti benjing dagangan kula jenengan paringi laris to Gusti. Nggih. Gusti benjing tanduran kula wayang untuk panen. Jenengan paringi rego larang Gusti. Ketika terjadi semacam itu, kajian pun paham. Manteng ibu nek jaluk tanduran ben apik, manteng ibu nek jaluk dagangan ben laris. Lah, ngamal sing kados niki namine yumki minhul iman. Ngamal niku nganggur ora ana gunane. Walidha kana tarku talabi inda haula'i adaban. Mulane para arifin, para ulama-ulama ahli tasawuf, para ulama-ulama ahli marifat niku dawuhne sampeyan kabeh kapan donga niki tinggal njaluk iku tata. Paham jenengan donga tinggal njaluk. Jenengan donga tapi gak njaluk. Nggih. Donga tapi gak njaluk niku namine munajat. Doa kula matur jenengan, doa itu akan menjadi kata-kata indah kita dengan Allah. Bukan menjadi doa, bukan menjadi kata-kata permintaan, permohonan, pemaksaan kepada Allah. Mulane faqala Imam Wasiti tidak ditakoni bahaya napa jenengan kok mboten donga. Dan jawab bahaya ahsi anda'tu ayyuqalali in sa'altana malaka indana faqat idamtana wa in sa'altana malaisa laka faqat asaka as-sana'a alaina. Niku bayi bayi Wasiti niku ketika ditakon ngoten. Kan aku ki wedi nang ngene Gusti Allah. Nggih, aku wedi nang ngene Gusti Allah. Wedi napa bayai? Aku wedi gak wani njaluk nang Gusti Allah. Napa bayi kok boten wani njaluk? Iya kan. Aku wedi ayu kolali saat ana malaka indana apa tindakan. Aku lepas jaluk, kok ning kono pas cocok karo kersane Gusti Allah. Aku tidak didhawuhi elek karo Gusti Allah. Didhawuhi ikut saya. Awakmu kok ora percaya karo aku kok. Awakmu kok ora percaya karo aku. Kowe ora percaya tenan karo aku kok. Kula jenengan niki yang menjadi sulit dalam hidup ini nopo pertanyaan. Sing menjadi sulit dalam hidup ini. Nopo kan iki arep tokil. Ini duit. Padahal ini duit. Orang duit, gimana lagi? Orang duit, sehingga seakan-akan Gusti seumpama kula jenengan salat 1000 rakaat Gusti. Tapi nek kula bener mula-mulane duit 100 juta mesti tak ada Gusti. Gitu. Pernahkah ada rasa semacam itu dalam hati? Nanti sombong mainnya jenengan purun. Sombong mainnya jenengan purun dengan lagi purun bukan cocok kecil cocok. Sombong mainnya juga semangat mana yuk.
Kok gak digawe ngono kan Gusti Allah. Kenapa kok gak digawe ngono ya? Sudah kita gak ngenakne kawulane bikin ngono enak. Sedang lunas kabeh utange malah ngono gak bisa ibadah ayo. Enak. Jenengan paham rencana itu rencana itu rencana nafsu. Rencana nafsu. Terlebih tidak mungkin. Wa insalana ayyuqala li insalana mamlaka indana. Imam Wasiti itu sing paling diwedeni, aku sing paling tahu denikan. Aku ki donga. Mari ngono kuwi jalur aku ki pas banget cocok karo kersane Gusti Allah. Mari aku digolek-golek karo Gusti Allah. Kan. Awakmu kok yo nyolek temenan. Awakmu kok yo ngino temenan. Ora percaya tenan karo. Dan apa Gusti? Aku wis bakal nyukupi kabeh kawulaku, kabeh makhluk sing tak dadekno. Rupa nopo ae iku tak cukupi kabeh. Uripe semua tanggung jawab. Sama aku orang percaya bakal jawab. Kalau jangan seakan-akan ragu dengan kemampuan Allah, ragu dengan kekuasaan Allah. Sehingga kula jenengan itu selalu ngiling di Gusti Allah. Kan ampuh kula jenengan. Jadi kula jenengan boten eling dengan diri Gusti Allah, tapi selalu ngiling nang Gusti Allah. Gusti jorane Gusti. Sesuk iki ngoten. Gusti jorane Gusti. Lali apa kan? Rezeki kula Gusti. Kan kula jenengan khawatir banget nek Gusti Allah lali kali kula jenengan. Akhirnya kula jenengan paten donga. Mulane teng niku diarani wong sing paten donga ngiling ning Gusti Allah, muga-muga Gusti Allah gak lali karo awake dhewe. Niku wong sing nyek Gusti Allah. Paham jenengan? Gusti Allah itu dat sing maha agung, dat sing maha kuwasa, dat sing maha ora tau lali. Lah kula jenengan ngono nggih, kunah ngono lho yang dilaki ngiling ning Gusti Allah. Ora dikeplas kira-kira. Nggih. Jadi saat ini jenengan gak ada putra jenengan ini gila hidup ngiling jenengan. Pak Jolani lho Pak. Pak Jolani lho Pak. Bu Jolani lho Bu. Bu Jolani lho Bu. Setiap menit muni ngoten mau jenengan dijerek. Kenyik ngoten. Nggih. Tapi apa kok betul usah terlalu sering kalau dengan mengingatkan Allah. Wa inna mayyudikaru. Sing perlu diingatkan itu awake dhewe. Kula jenengan donga niku kanggo munajat marang Gusti Allah, aja pisan-pisan donga kanggo ngeling Gusti Allah. Dadi kanggo eling ning Gusti Allah mboten ngelingke. Bukan untuk mengingatkan Allah, tapi untuk ingat kepada Allah bahwa kita itu adalah makhluk Gusti Allah. Sing ilinge pipun ilinge kula jenengan itu namung gadah hak ubudiyah marang Gusti Allah. Penghambaan marang Gusti Allah. Jadi tadi, jadi maksudnya ini kula jenengan ini donga jenengan donga. Tapi donga niki kanggo munajat marang Gusti Allah. Munajat, kula selalu bicarakan munajat itu adalah kata-kata indah kita dengan Allah. Bahasa indah kita dengan Allah. Mulane dalam munajatnya Imam Ibnu Athaillah pernah menulis sebuah munajat. Sehingga kalau jenengan akan merasakan ada di dalam lautan
melakukan munajat dengan Allah. Kita akan tenggelam dalam bermunajat dengan Allah. Tenggelam dalam bermunajat dengan Allah itu maksudnya apa? Maksudnya kula jenengan niku namung anyem karo Gusti Allah. Indahnya doa, indahnya ibadah, indahnya semua amal soleh ini akan terjadi dalam hidup ini ketika kita hanya memandang Allah. Saat itu betul bakal merasa indah hidup ini. Manusia niku saged istiqomah. Niku ada dua hal. Satu karena tuntutan nafsu, dua karena mahabbah kepada Allah. Niki saged istiqomah. Tiang itu dituntut kali nafsu ini untuk mencapai sesuatu, engkau harus melakukan ini. Akhirnya nafsu ini punya keyakinan bahwa ketika engkau istiqomah sholat malam, maka engkau akan dipenuhi semua hajatmu. Nafsu itu punya pendapat kuat tentang hal ini. Akhirnya nafsu itu selalu membangunkan kita, selalu mengajak kita, ditangekno, disemangatno, disenengno kanggo ibadah, disenengno kanggo sedekah. Iki pola nafsu. Akhirnya orang ini istiqomah, tapi istiqomahnya hanya mengikuti tuntutan nafsu. Ada istiqomah yang kedua. Ini karena cintanya kepada Allah, banget senengnya marang Gusti Allah. Akhirnya piyambak ini merasakan kenyamanan sejati dalam hidup ini, mencapai hakikatul ubudiyah atau biasa dikatakan dengan ubudiyah. Ini. Nah, melalui pulau jenengan. Ketika ini ada di dalam hidup ini, maka wurudul faqih ayyadul muridi, terus kalian tahu. Wurudul faqih ayyadul muridi niku lek digenani, tumekane melarat iku riyayane para murid. Tumekane melarat iku riyayane para muridin. Jadi ngene, napa kok sampai semacam itu? Sebab para muridin niku piyambak niku luwih seneng, luwih bunga ketika hanya sibuk dengan Allah, tidak sibuk dengan para makhluknya Allah. Wedi banget, duit niku wedi banget, duwe panganan akeh niku wedi banget, duwe bondo kathah niku wedi banget. Kalau jalan balik, wediran itu, Mulane pulau jenengan, dia duduk golongannya muridin. Lah golongannya apa pulau jenengan? Golongannya awal. Sebab apa? Karena tasiru awam bil ayati lima, fiha min naili syahwatihim. Senengnya para murid ketika kehilangan hartanya, nukui senengnya para awam ketika tercapai keinginan dan hawa nafsunya. Kalau jangan rioyo Idul Fitri, itu kurang benar. Rioyo itu seneng banget. Apa yang kok sombong anak umur telepon, buat oh, jadi
jam 4 kok bukuan ini. Oh, sungguh nang masak sebenarnya. Rumah ceria. Anakku sing nomor 3 sesuk, anakku sing nomor 4 suben. Anakku sing nomor 5 malam riyo ya. Anakku sing nomor 6 riyo sedino. Anakku sing nomor 7 gak tadi. Oh, nang ngene lho. Anakku sing nomor 8 jadi yo ora tadi. Jadi kudu dibakar. Oh, nang ngene. Oh. Kelaminannya kabeh. Malam riyo itu rumah jaga kami. Iya. Oh. Disetel kami kita siki, rohis, aku niki, kudu niki. Gimana? Nopo kok disetel? Saking seneng. Senengnya krono sahabat ya, turun. Kurang sitok terus malam riyo mwider. Kurang sanggup takbir, Pak. Sadarku kurang sitok. Ono antri. Nggih. Ora takbir. Pitrah kowe mulai jam 3 kali subuh kok. Pitrah sapa sing ngapal. Nggih. Nggih. Pitrah nomor 17. Sadar iki sing nomor 1. Iki lho. Nggih. Iki kan awam banget kula jenengan iki lho. Awal banget kalau jenengan. Niku gak usah dipungkiri, boten. Kan itu kula jenengan. Mulane bungae kula jenengan iki kapan keturutan bahwa nafsu. Kelakon wong tasakuran krono bahwa nafsu keturutan. Kula jenengan selama ini diundang tasakuran nasakuri wong sing ora nafsu menangi wis. Rasa orang Allah, alhamdulillah, mulut hati. Itu udah diundang, diundang. Kalau nafsu ini, dari nanti diundang tasakuran lil fakir. Diundang tasakuran, alhamdulillah. Ya, pulau Nandul, ahli 10 hektar, jangan mengasah-asah. Alhamdulillah. Nggih, Pak Sakuran muda gede-gedean. Nggih. Betul. Lha tadi iki. Indahnya kula jenengan hidup. Nggih. Tadi kalau kula jenengan hidup niku namung badhe nuruti kesenengane hawa nafsu nggih monggo. Nggih. Tapi mataun niku ilahi ini sampai batas waktu yang ditentukan. Mongso entek hati-hati. Hati-hati. Lalu kalau nggih, niku kapan didhawuhi kados ngene iki. Kama tusyirul awam bil ayatil lima fiha min naisawatihim min malabis teko pakaian bahwa di halan liyane malabis teko panganan sapi tunggalan. Lah saniki terus pripun kula jenengan menyikapi keadaan sing kados ngeten iki kan. Menyikapi keadaan sing kados ngeten. Ah, kula jenengan derek mawon nggih. Imam Syadili. Imam Syadili itu lek pulang santrine ora entuk kelambenan elek, ora entuk gawe panganan sing enak. Tapi konsekuensinya tinggi. Zamannya kok orang ini elek. Anu bahaya, coba hati kelas sing apik. Tapi konsekuensi kenapa? Kudu imbangannya, keseimbangannya harus syukur. Siji ojo krono pamer, nomor 2 ojo krono riya, ojo krono sombong. Jadi orang itu gaya lambi krono pamer, orang itu gaya lambi krono sombong. Tapi kok gaya lambi sing apik? Napa kok kedasai bayai? Kapan kelambimu api, syukur dhuwur. Syukur gede. Matur nembah dhuwur Gusti. Nggih. Gawe yo perhiasan gawe yo. Gawe mesti gawe yo.
Tapi kapan gawe imbangmu karo syukurmu sepi ira. Karo kamu itu kok bulan sopan. Senengnya mboten seneng ibadah. Seneng mukam lakuna rono. Lengan ku aten diketok. Lengan klambi. Lah nopo timbang bonita itu ketok nopo. Lalu kata senate di boten, tapi paten mau ibadahmu, krono uripmu dimulyakno karo Gusti Allah. Nah, udah harus itu, sekitar. Imbangane syukur sing dhuwur, syukur sing kakak. Ini keindahan hidup. Mulane akhirnya ono kula jenengan monggo. Urip niki jenengan ikuti. Ikuti. Maksudnya ikuti apa? Kula jenengan gak ada aktivitas mulai tani turu sampai makan tuh. Pun sedaya aktivitas sing kula jenengan lampahi iki ikutkanlah. Nggih, kula nderek Gusti dhateng sedaya rencana panjenengan. Nggih, ngantuk diturokni. Ngantuk diturokni. Tiyang ngantuk dimpet niku ora napa jenengan. Nggih. Krono nafsu ini niku derek keturutan. Gimana? Nopo? Tunggu. Apa kecilmu? Nopo? Mesti ngarep kalau perubahan. Dan nyampe tuh ngantuk lagi dulu. Ngerti aku kemarin ini silap ngirim. Lor kabeh jenengan ngene. Ngantuk itu diturok. Ngantuk terus kaki dulu, itu aktivitas berolahraga. Ketekan ditandani, gak diketekan, alhamdulillah. Akhirnya mereka itu mau penak. Segitu. Lah kula niku lho kudu mengke atau mau dibulu-bulu utang. Utang itu lho duwe jenengan sahur. Orang dulu seorang nopo orang kan jenengan mumet iki ora mau diutang orang duwe akhirnya pengennya nyaur. Akhirnya mumet jenengan. Gimana? Lah terus yang nopo yo lek duwe disaur, lah wong duwe kok bingung. Aku kan duwe. Aku yo kepengin nyaur. Yo ngene ngrugekne sing utangi. Lalu mau samugi lah sampean aku duwe apa sing kena mbok pek kudu dadi lunas cukup. Ya lemarimu tak gawa. Pedamu tak pek. Mobilmu tak gawa. Sawahmu tak sita. Kan gampang. Sing gare mumet jenengan iku duwe utang ora duwe dhuwit sing dikenyaur, moh kelon wedi ilang. Akhirnya mumet sirai. Gimana? Nggih, akhirnya urip tenan gimana? Niku gawenan. Sawah, sawah. Dolen lek ora kemah. Dene dikenyaur kapulat dari jeneng aku, dene dikenyaur pas yo gampang, betul mumet. Melalui pulau jenengan hati-hati, sehingga pulau jenengan itu orang di pulau Solo karo dunia. Jenengan ngertos, beda di pulau jenengan kali Kidul, nyembah Kidul. Itu niku ketek. Ketek niku nggih didadekne ketek karo Gusti Allah. Karo ketek niku sifatnya sedekah.
kethek niku lek diucali pangan nanti tangkap tangan terus. Nggih. Baru sekarang itu tangkap. Nggih. Lek tangan iki wis nangkap nggih. Diucali mana ditangkap karo sikil. Sikil dengar. Nggih. Diucali mana karo sikil kiwa. Diucali mana sing iki dilebone cangkong sebelah kanan. Diucapkan tangkap dilebone cangkong sebelah. Ditangkap dilebone cangkong di tengah. Akhirnya ngomong apa? Ditangkap mana ini? Bingung diri. Terus diucapkan mana ceblok ini. Jangan bisa bingung. Kata-kata ini ucapan apa kanan tangkap. Ucapan mana kanan. Pada lemparan ke-9 ceblok. Karena harus entek sing bikin gocek. Ceblok. Kulo jenengan gampang ngamuk. Karena niku iso niku kabeh niku rapet digawa kabeh aku iki donya. Lah kulo jenengan ikut kan ada. Mulane kulo jenengan monggo lah. Jenengan berbenah diri dan dari alam iki alam. Nggih. Zikrus sholihin tanzilur rahmah. Kula jenengan mengingat, menceritakan, mengenang orang-orang yang saleh niki tanzilur rahmah. Dawuh kanjeng Nabi. Sampeyan lek pengen seneng, pengen ayem, pengen tentrem, rahmate Gusti Allah iku ditekakne karo Gusti Allah niku kula jenengan. Wis cara sing paling gampang zikrus sholihin tanzilur rahmah. Dawuh yang selanjutnya mana zikrus sholihin jundun min junudillah. Niku bercerita tentang orang-orang saleh, mengenang tentang orang-orang saleh, ini akan mendatangkan kebahagiaan, mendatangkan rahmatnya Allah. Imam Ghazali kita ngerti kali saat ini bayai kok sakit rahmati Gusti Allah ditekani dengan menyebutkan, menceritakan, mengenang orang-orang yang soleh. Imam Ghazali terus dawuhkan sama ngerti ya uang itu gelem mahabbah ning Gusti Allah. Iso demen ning Gusti Allah, iso ibadah ning Gusti Allah. Iso ibadah sampai nyampurnane ning ibadah ning Gusti Allah. Kawitan niku mahabbah. Lek ora duwe demen ra pira jenengan istiqamah ning ibadah. Demen niku nggih kok gambare ngene. Nggih. Ini berjodoh semuanya. Zaman jenengan sik bujangan. Jenengan yang terlaris itu melakukan kan begitu. Pertama itu diduduk keindahannya, sama diduduk yang betul yang kali ini. Ya, kami tidak betul. Amin. Biasa. Oh, sama guru kenal, kenal. Ada kenal. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kali pertemuan, demen. Gitu. Selanjutnya lagi pulau jenengan Gusti Allah. Jadi mengenang tentang orang-orang soleh. Niku sing dadekne pulau jenengan demen karo Gusti Allah. Kawitan kalian. Lalu kalau kata jenengan ada pikiran alam, pikiran abidin, pikiran zahidin, ada pikiran muhibin. Ini perjalanan pemikiran pulau jenengan ini. Mengapa harus semacam itu? Karena kula jenengan ini yang berkuasa di dalam diri ini bukan hati, tapi apa? Mufakkaratul akliyah. Mulai ketika mufakkaratul akliyah ini dijelasno, dipahamno, digenahno, baru kula jenengan ini kesadaran itu sampai di hati. Carane napa kekandel tembok kula jenengan.
sakitnya terlalu berat. Nah, niki kalau jenengan kan ada rencana siapa Wali Songo. Kalau ingin mengenalkan tentang siapa Wali Songo itu berawal dari mana? Kalau ngawiti kayak gini dinastinya Kenaro, ya. Berawal dari sana. Riyen tenggene pungkasane kerajaan Tarumanegara, ada keturunan dari Tarumanegara, juga ada seorang resi. Resi ini pun namanya Gajah Para. Gajah Para itu seorang Batara Girinata, seorang resi. Resi itu guru aku. Cuman riyen itu nami gajah itu sebuah gelar. Gajah itu gelar. Nanti gajah mata, gajah biru, gajah ini gelar. Gajah Para. Gajah Para itu sing disimah niku namanya Gendong. Seorang wong itu wahyu jenenge Gendong. Nah, Gendong niku wong itu nggih perawan sing diijar kali Raja Kediri. Cuman dia ini akhirnya dirapi kali seorang Batara Girinata namanya Gajah Para. Akhirnya dia anak jenenge Gendong. Proses yang dia anak niku Kenaro niku lahir 7 bulan. Jadi Gendong niku walaupun wis hamil tetap diubur-ubur karo prajurit Kediri karena ape di rapi kali Raja Kediri. Alus meteng gede pengaku berubur-ubur. Mari delik kuburan terus bakaran. Lah wali bakaran kecekel dibawa. Akhirnya Kenaro niku seorang bayi itu ditemu karo perampok. Mulai dijenengi Kenaro. Nah, niku pun kula mboten ngabari kana bapak. Terus Kenaro niku rabi kali Kendedes. Dia anak namanya Maisa Wongatel. Lah Maisa Wongatel niku dia anak namanya Maisa Cempaka. Maisa Cempaka niku dia anak wedok namanya Diah Lembutan. Lah Diah Lembutan itu akhirnya dirabi kali keturunan kali Raja Tarumanegara pada waktu itu dari Pajajaran Tarumanegara. Namanya Raden Jayadharma. Dari Raden Jayadharma itu putrane Prabu Darmasiksa. Ini kerajaan ini Tarumanegara. Keturunan dari Sri Jaya Bupati, itu Raja Tarumanegara. Matur-matur. Ini pulau singkat mawon, pulau ceritanya Tarumanegara itu. Akhirnya ini dua anak lanang namanya Sanggrama Wijaya. Foto Raden Wijaya berdiri kerajaan Mojopahit bergelar Brawijaya I. Brawijaya I, Raden Wijaya dua anak namanya Jaya Negara, Brawijaya II. Matur-matur niki dia anak rabi karo wong wedok jenenge Tribhuwana. Dia anak Tribhuwana Tunggadewi. Tribhuwana Wijaya Tunggadewi. Lah niki makin dia anak Raja Sanegara. Raja Sanegara itu Prabu Hayamuruk Brawijaya III. Lah Brawijaya III dia anak namanya Wikramawardhana itu Brawijaya IV. Lah Brawijaya IV dia anak Kertawijaya itu Brawijaya V. Raja Majapahit kelima Kertawijaya. Tengrikilah dimulai sejarah Islam. Brawijaya V niki garwa nggih duwe bojo dudu golongane manusa. Dadi duwe bojo golongane dhuwit. Golongane dhuwit. Jenengan nanti mireng ceritane Joko Tarub rabi kali Nawang nggih, Nawang nggih. Sing kirim bidodari pundhut langit.
Kan ngoten nggih. Mireng sejarah ceritane jenengan. Nggih. Niku mumpun jenengan napa midodari saya. Midodari niku kapan ibu. Niku sak donya niku wangi kabeh. Itu nggih. Nah ceritanya Bayi Makinuddin niku abdi diangkat derajat mahabbah niku muhibbin karena Gusti Allah dicoba wayang ibadah nggih nang imaman niki enten bidadari niku tengene kumpule sebelah kiwa jaluk aku ayo temen niki nggih matur-matur bidadari ning arep niku wangi masyaallah langsung ketemu mbahnya ini muka-muka nggih nggih oh niku bidadari lah niki Endang Sasmita niki golongane ngoten niku. Endang Sasmita namanya Endang Sasmita. Lah akhire Endang Sasmita niki hamil niku dia anak. Niki anake niki dilokne dengan Arya Damar. Arya Damar niku pun muslim. Namanya Arya Abdillah. Akhire Endang Sasmita niki karena apa niku duwe anak jenenge Arya Damar. Arya Damar duwe anak jenenge Arya Damar. Arya Damar itu sudah masuk Islam jenenge Arya Abdillah. Terus wonten Brawijaya niki, Kertawijaya Bajaliman niku rabi maneh. Kalih putrine Syekh Hasanuddin Kula. Namanya Retno Syubaja. Dan itu dua anak ini jenenge Raden Abdul Fatah. Raja Demak. Jengben kula jenengan insyaallah ketika saya tahu dialog niku. Makome Raden Abdul Fatah. Jadi cilik di pondok ning ngene kan Sunan Ampel, lah terus akhirnya terus nyelot gede. Ya niku dipek mantu karo Sunan Ampel, terus dadi raja Demak pertama. Raden Fatah pun ini sebenarnya diziarahi Raden Fatah. Lah matur-matur. Arya Damar niki. Arya Damar itu anake Brawijaya. Arya Damar itu duwe anak. Duwe anak wedok, duwe anak lanang jenenge Raden Husain. Raden Fatah niku cilikane melu Arya Damar. Kembar koyo bocah kembar lainnya ning bareng. Raden Fatah kali Raden Husain. Padha-padha terus dipondhokne ning kene Kanjeng Sunan Ampel. Raden Husain iki akhire dirap. Napa wis gedhe niku rabi. Lek Raden Fatah dipek mantu Sunan Ampel. Lek Raden Husain dipek mantu kalih Sarif Husain Hidayatullah. Sarif Husain Hidayatullah namine Nyai Sahilan. Lah Raden Husain kalih Nyai Sahilan iku duwe anak namine Raden Sahun. Lah Raden Sahun niku makin dadi adipati Pandhanaran. Tong Bayat ke Klaten kajuluk Sunan Bayat. Kita kula jenengan crita. Pengen Kanjeng Sunan Bayat. Ya itu jarang ya semerep kita duga iki anake Raden Husain iki. Jenenge Raden Sahun adipati Pandhanaran. Oke. Lah terus kalau ceritanya masih bakal bidang, masih bakal didiari ini. Brawijaya ini nggak mau malih. Rojo lu gak boleh sakira-kira. Ngeselin. Dan ini dua anak. Brawijaya ini dua anak. Namanya Raden Bondan Kejawen. Raden Bondan Kejawen ibu. Dua anak namanya Ki Ageng Getas Pandawa. Getas Pandawa ini makin dia anak Ki Ageng Nerang. Ki Ageng Nerang makin dia anak Ki Ageng Silo. Ki Ageng Silo dia anak Ki Ageng Genis. Ki Ageng Genis dia anak Ki Ageng Pamanahan. Niki makomnya ke Gunung Pring. Nah jika pulau jenengan insyaallah ziarah tempat gelang ke Gunung Pring. Nah ke Gunung Pring. Nah niki makin senurun nih Bagdalha. Yaitu makom-makom Gunung Pring Raden Santri. Niku makin keturunan ini. Lah Ageng Pamanan ini dia anak namanya Raden Bagus. Raden Bagus niku diasuh ning
kalian Sultan Pajang dan niku mangke namine Danang Sutawijaya. Niki mangke duwe napa niku pendiri kerajaan Mataram Islam. Nggih. Sing kedulu Sultan Agung. Jadi Sultan Agung niku mangke rono-rono. Dengan Sultan Agung bukan satu. Lah mangke niki Raden Bagus niki pendiri kerajaan Mataram Islam. Nggih. Terus niku dia anak namine Paniban Kerapiak. Lah niki sing kagelar kedulur Sultan Agung Hanyokrawati. Lah niku terus dia anak Mas Rangsang dia anak Mangkurat 1, Mangkurat 1 dia anak Mangkurat 2. Niki mendirikan sing ngedikne kerajaan Kartosuro Solo. Mungkin kerajaan Kartosuro niku kula boten janji. Niku biasa yo kadang gelem kadang gak bisa rono. Rasa-rasa pun kesel kalau pada wewen. Nggih. Niki sing bakal kula jenengan ziarahi. Pun niku nggih. Niku sinten mawon punan? Bayar, Magelang, Gunung Kering, terus Demak. Matur-matur sing dijaluk ke Wetan, mulai ke Wetan. Kalau niku kawitane ki pun Kenaro. Kenaro. Maka tetap ada hubungannya dengan Majapahit. Kerajaan Jepang. Nanti pilih kerajaan Jepang. Jepang itu saat ini Vietnam. Karena dikalahkan oleh Vietnam, pada waktu dikalahkan oleh Lenangton. Jadi Divijaya, Raja Divijaya itu dikalahkan oleh Lenangton. Dikalahkan oleh Lenangton itu dianjurkan akhirnya semua keturunan Divijaya itu dibunuh. Kecuali sing di Kenmayu ke tanah Jawa. Sak bayi-bayi ini dirwotong sudah dipateni kali Lenangton. Nah, Divijaya itu dia anak wedok kali setunggal Dorawati, sing nomor kali Dorawati. Sing Dorawati ini digarwa kali Brawijaya 5. Nggih. Dorawati digarwa kali Brawijaya 5. Sing Condrawati digarwa kali Syekh Ibrahim Asmorowondi. Syekh Ibrahim Asmorowondi niku putrane Syekh Jamaluddin Akbar. Nggih, Jamaluddin Akbar niku lek teng Jawa namine Syekh Jumadil Kubro. Makome teng Trawulan. Mojokerto. Insyaallah dipun kula ziarah mriku. Ing Trawulan. Nah niku dia anak nggih Syekh Ibrahim Asmorowondi. Syekh Ibrahim Asmorowondi makome teng Tuban, pinggir laut. Nah, dipun kula insyaallah ziarah mriku. Lah Syekh Ibrahim Asmorowondi ini enggak ada anak kali. Sing pertama Raden Ali Rahmatullah, sing nomor kali Raden Ali Murtado. Raden Ali Rahmatullah niku kajuluk Kanjeng Sunan Ampel Surabaya. Insyaallah mangke ziarah mriku. Nggih. Lah, teman-teman Sunan Ampel niki mangke duweni napa niku? Anak wedok dirabekne kali Raden Patah. Nggih, Raden Patah niku dipemang kali Sunan Ampel. Lah Raden Patah niku mangke duwe anak, namanya Raden Trenggono, ya, atau Sultan Trenggono. Niku mangke makome teng Demak, bukan. Makome itu kita jero dijungkuk. Lek Raden Patah niku teng Jogo, sing kula ziarah niku teng Jogo. Lek pengen ziarah teng makome Raden Trenggono, niku teng jero dijungkuk. Berarti teng itu sebelah teng Jogo teng jero makome Raden Trenggono. Napa kok Raden Patah makome kok mboten digawe dijungkuk? Karena Raden Patah tiba begini dulu nih, Kanjeng Sunan Ampel. Maten-maten Raden Trenggono gadawe anak wedok namine Nyai Mas Cempaka. Putri Cempaka. Lah niki mangke digarwa kali Joko Tingkir. Nah, Joko Tingkir niku keturunane Brawijaya. Bapak Joko Tingkir namine Kebukenomo. Maka kalau ceritanya ini Joko Tingkir ini keturunan Tingkir Joko Tarub. Joko Tarub itu namanya Syekh Ibrahim. Syekh Ibrahim itu putrane Maulana Malik Ibrahim.
Mulai berani itu makamnya di Gresik. Nah, ini belum jelas dialog itu. Itu dia anak saya berani ke Joko Tarub, sing rabi karo Dewi Sufia. Dewi Sufia kawasin itu. Nah, makanya terus dua ini keturunan, kebukunomo di anak, jenenge Joko Tarub. Kebukunomo itu namanya Sayyid Sihabuddin Al-Faqih. Joko Tingkir itu namanya Sayyid Abdurrahman. Lah Joko Tingkir rabi kali dari Joko itu dua anak jenenge Pangeran Gunowo. Makome makin nang Demak niku. Demak niku mau ngomong Bowo, niku makome Pangeran Gunowo. Lah Pangeran Gunowo niku dua anak Bayi Mukhtar jenenge. Bayi Mukhtar dia anak Bayi Ali dia anak niku Bayi Umar, nanti Bayi Umar dia anak Idris, Bayi Hasan, terus niku terusannya niku kula mboten nyritani niku. Sing kula critani Pangeran Gunowo niku dia anak namanya Bayi Ahmad. Matur dia anak namanya Abdul Jabbar. Bayi Abdul Jabbar itu dia anak namanya Bayi Abdul Salam. Bayi Abdul Salam niku tambah beras juga. Tapi boten diarep kok. Nggih, tambah beras Bayi Abdul Salam niku julukane riyen Soekah. Soekah niku artinya bengok. Karena nate ngamuk londo sak gerbong sepur niku digethak Bayi Salam mati kabeh. Mulane Bayi Abdul Salam niku gak itu bengok-bengok. Gak bengok-bengok mati niku. Terus dia anak itu namanya Nyai Layina. Nyai Layina dia anak itu namanya Nyai ini. Nyai ini tiga anak niku namanya Bayi Hasyim Asari. Bayi Asari dia anak namanya Bayi Hasyim Asari. Bayi Hasyim Asari niku ngomongin untuk bilang dia putra namanya Gusdur. Nah, juga belum jenengan mriko. Nggih. Insyaallah belum jenengan lagi mriko. Terus saya Ibrahim Asmoro Kondi. Sinten malih niki? Sunan Kudus. Lah Sunan Kudus niku putrane arek Yahudi. Saya Ibrahim Asmoro Kondi niku gak ada putra siji. Sayyid Ali Rahmatullah Sunan Ampel, adik ini namanya Sayyid Ali Murtado. Raden Ali Murtado. Raden Ali Murtado niki garwa namine tiyang setri namine Dyah Retno Maninggung. Niki keturunan kene Arya Wilatipta. Nggih, kene itu adipati Tuban. Ning Bayi Ali Murtado niki jurane Raden Santri, tapi seneng Raden Santri Madura. Nggih. Lah, Bayi Ali Murtado niki garwa sing nomor kali namanya Roro Siti Talpun. Seneng Talpun. Roro Siti Talpun. Roro Siti Talpun niki gak ada putra. Nggih, namanya Raden Usman Haji. Raden Usman Haji niki garwa tiyang setri namanya Siti Sareah, gak ada anak niku namanya Raden Ja'far Shotting. Raden Ja'far Shotting Kanjeng Sunan Kudus. Nah, ini kalau belum jadi nih, jadi mau belum menolong nih, mau Kudus. Terus gini sih mari, maksud gini Sunan Kudus nggak Sunan Muria ini putranya nggak di Sunan Kalijogo. Sunan Kalijogo, kalau jangan nggak bilang. Sunan Kalijogo itu asalnya itu gini Sayyidina Abbas. Sayyidina Abbas itu pamannya Kanjeng Nabi. Berarti pamannya Kanjeng Nabi Sayyidina Abbas itu nggak ada putra namanya Sayyid Abdul Wahid. Sayyid Abdul Wahid itu nggak ada putra namanya Syekh Mudakir. Syekh Mudakir nggak ada putra namanya Syekh Abdul Hamid. Syekh Abdul Hamid nggak ada putra namanya Syekh Mubarak. Syekh Mubarak nggak ada putra namanya Syekh Abdullah. Syekh Abdullah nggak ada putra namanya Syekh Abdul Rauf. Syekh Abdul Rauf nggak ada putra namanya Syekh Arifin. Syekh Arifin nggak ada putra namanya Syekh Hasanuddin. Syekh Hasanuddin nggak ada putra Syekh Jamal. Syekh Jamal nggak ada putra Syekh Ahmad. Syekh Ahmad nggak ada putra Syekh Abdullah. Nggak ada putra Syekh Abbas. Nggak ada putra namanya Kurames. Lah, Kurames niki lah duwe anak jenenge Arya Tejo. Arya Tejo itu namanya Syekh Abdurrahman. Niku kok temanggone niku Jawa. Lah Syekh Abdurrahman niku Arya Tejo niku gak ada anak namanya Arya Wilatipta. Adipati. Lah akhirnya ini duwe anak namanya Raden Sahib Kanjeng Sunan Kalijogo.
Kalijogo. Makome kekadilan. Nah, kekadilan Demak. Dengan pulau jenengan cerita. Ya Sunan Kalijogo itu anak Raden Umar Said Kanjeng Sunan Muria. Makome ngene Gunung Muria. Ya terus pulau jenengan lapang. Matur-matur perjalanan ini pulau jenengan tegene Ungaran. Ungaran itu tegene bahasa Munadi. Bahasa Munadi niku sing kondang kalian sedang nyono atau sedang kalian toyita. Maka tegene kan Hasan Munadi niku putrane Raja Brawijaya. Kali Raden Fatah tunggal bapak siji ibu. Bahasa Munadi niku. Mulane pada waktu pendirian Masjid Demak niku Hasan Munadi boten trima. Ora entuk Masjid Agung Demak, ora entuk ngadeg saurunge Masjid Ungaran iki kan. Ngadeg. Karena apa? Aku luwih tuwa katimbang Fatah. Ngoten. Akhirnya berdirinya Masjid Ungaran itu lebih dulu daripada Masjid Agung Demak. Cuma saat ini Masjid Ungaran itu dibuka ungkap-ungkap. Jadi masjid situsnya itu hilang. Kantor beberapa malam sini ini. Jadi masjid tinggalannya itu justru dibuka kali kotakmirnya. Matur-matur pulau jenengan aku tegene Pekalongan ini Said Ahmad. Said Ahmad itu keturunan Kanjeng Nabi yang pernah menjadi ketua Republiknya. Pekalongan. Kalau presiden tidak suatu rekor. Oke. Lah matur-matur pulau jenengan mulang tegene Kanjeng Sunan Gunung Jati. Lah Kanjeng Sunan Gunung Jati niku ibu di arah keturunan nih. Ini kalau arahnya kayak Kanjeng Nabi dia. Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam gak ada putri Sayyidah Fatimah Zahra, gak ada putra Sayyidina Ali, gak ada putra Sayyidina Hasan kali Sayyidina Husain. Arah keturunannya gini Sayyidina Husain. Sayyidina Husain dia putra Sayyid Ali Zainal Abidin, terus Sayyid Muhammad Al-Kabir, Sayyid Ja'far Shadiq, Sayyid Ali Al-Wardi. Akhirnya sampai ke gini Maulana Jamaluddin Akbar Husain. Utawa Sayyid Jumadil Kubro si mantu bulan. Lah Sayyid Jumadil Kubro niki duweni putra Sayyid Ali Nur Alam. Sayyid Ali Nur Alam niku dadi raja Mesir. Utawa Sultan Hud. Sayyid Ali Nur Alam niki sing dirabi duwe anak namanya Sayyid Abdullah Imaduddin. Sayyid Abdullah Imaduddin niki sing digarwa niku wong Jawa. Wong Jawa keturunan kene Pajajaran. Niku Dewi Rara Sangka. Prabu Sontang niki putrane putra saking Raden Pamanah Rasa rabi kalih Subang Larang. Nyai Subang Larang. Subang Larang itu santri di Syekh Hasanuddin Pura. Syekh Hasanuddin Pura sing duwe anak wedok terus Subadi dirabi kali Brawijaya. Nah, niki santri Syekh Hasanuddin Pura dirabi kali putra mahkota kerajaan Pajajaran jenenge Raden Pamanah Rasa duwe anak barep jenenge Walang Sungsang, duwe loro jenenge Rara Santang, nomor 3 jenenge Dian Santang. Nah, Rara Santang ini digawa kali Sayyid Abdullah Imaduddin digawa balik ning Mesir. Duwe anak namine Sarif Hidayatul Rada gede golek bae teng tanah Cirebon. Akhirnya manggon ning tanah Jawa kajuluk Kanjeng Sunan Gunung Jati. Mane raja Cirebon. Mane Sunan Gunung Jati niku yo wali yo raja. Mana ziarah ke mereka niku kesannya gimana gitu? Kesannya memang kita di kerajaan. Sunan Gunung Jati. Dan Sunan Gunung Jati niki dipek mantu kali Kanjeng Sunan Ampel. Gimana Kanjeng Sunan Ampel itu pinter boleh mantu.
Itu nek putune jenenge Dewi Mulwiyah. Nggih, bin Sayyid Ali Romatullah, binti Sayyid Ali Romatullah. Tidak mantu duwe anak. Nggih, kali siji Nur Khadijah, nomor loro Sultan Hasanuddin Banten. Tapi boten jalan ke Banten. Waduh, kesel. Buat mencoba kali mau. Oke. Dan Nur Khadijah niki digawe kali Sayyid Abdurrahman Basaiban. Oke, Abdurrahman Basaiban niki duweni anak lanang jenenge Sayyid Arif utawa Mbah Alif. Mbah Alif niku julane Mbah Kendirosi. Makome teng Segoro Pura Pasuruan. Insyaallah jenenge kula janjian niku. Nggih, monggo ada waktu nggih ziarah teng Segoro Pura niki legene putune Kanjeng Sunan Bulu Jati namine Sayyid Arif utawa Mbah Alif utawa Mbah Kendirosi. Ngoten. Teng Segoro Pura Pasuruan. Putra sing nomor kali niku Mbah Sayyid Sulaiman. Mbah Sayyid Sulaiman niku pendiri Pondok Pesantren Sidogiri Pasuruan. Sayyid Sulaiman. Pondok Sidogiri niku pondok pawas niku. Pendiri 4 tahun pinten. Niku putune Kanjeng Sunan Gunung Jati. Makome Sayyid Sulaiman niku teng Mojokerto. Jombang. Insyaallah niku yang terjadwal untuk ziarah ke sana. Jadi dengan saya Mbah Sayyid Sulaiman Mojokerto. Nggih. Lah matur-matur. Nggih. Mbah Sayyid Sulaiman niki nggih, Mbah Sayyid Sulaiman itu duwe putra. Wedok namine Nyai Indah. Nggih. Terus duwe putra lanang namine Sayyid Ali Akbar. Sayyid Ali Akbar niki duwe anak di putra namine Sayyid Abdullah. Sayyid Abdullah gak ada putra namine Mbah Asrar Karomah. Mbah Asrar Karomah niku gak ada anak itu. Siji Nyai Kiai Nur Khotim, nomor kali ini setri, namanya kalau nomor sebar. Lah sing nomor 3 ini Mbah Abbas. Nggih. Sing putri niki putrane Mbah Asrar masing wedok niki digarwa kali Kiai Hamim. Mbah Hamim niku putune Kanjeng Sunan Kudus. Jadi Hai Hamim bin Abdul Karim Azbatkon bin Sunan Cendono bin Sunan Kudus. Ini Mbah Hamim. Mbah Hamim niku garwa putrine Mbah Asrar Karomah, terus gak ada putra jalur namanya Kiai Abdul Latif. Lah Kiai Abdul Latif niku gak ada anak 3, setunggal Kiai Maryam, nomor kali Nyai Saidah, nomor 3 niku Syekh Khalil Bakaran. Nah, maka insyaallah kalau jenengan ziarah begini Mbah Khalil, Syekh Khalil, Syekh Ahmad Khalil Al-Bakaran. Nggih nomor 7 nggih. Niku ini Syekh Khalil. Nggih. Niki sing pundi mari sing parane. Nggih. Kene Mbah Khalil. Kanjeng Sunan Derajat niku putrane Kanjeng Sunan Ampel. Kanjeng Sunan Bonang putrane Kanjeng Sunan Ampel. Nggih. Nah, matur-matur Nyai Indah itu putranya Mbah Yai Sayyid Sulaiman kan Sayyid Ali Akbar nanti kini Syekh Khalil. Dan Nyai Indah itu digarwa kali Kiai Aminullah saking Mbah Biyan Duro. Gak ada putra Nyai Hafsah, Nyai Hafsah digarwa kali Nyai Mahali nggih Mbah Biyan, tapi sedaya anggone sudah gini. Lah niki Nyai Hafsah ini gak ada anak 3. Nyai Hanifah, Nyai Murid kali Nyai Barmawi. Lah Nyai Hanifah niki digarwa kali Nyai Nur Hasan. Nyai Nur Hasan ini putrane putune Mbah Asrar Karomah. Lalu muncul dari keturunan mana? Nah jenengan anak putune niku dibalik-balik dengan. Lah Mbah Nur Hasan kali Mbah Hafsah niki dia anak 3. Mbah Dahlan sing bareng ibu Mbah Bahar, nomor kali Mbah Nawawi, nomor 3 Mbah Dahlan. Nah sing Mbah Nawawi niki gak ada putra 3. Gak ada putra salah. Setunggal Mbah Nur Hasan Nawawi, Mbah Khalil Nawawi, Mbah Sirot Nawawi, Mbah Sa'dullah Nawawi, Mbah Hasani Nawawi. Niki sedaya makam itu sido gitu. Kalau nanti keturunan dari makam lain jenenge Pancawaka. Kalau pas teng mriko salat kan yang Abdul Sirot, tapi ceritanya.
Ceritanya masing-masing satu persatu dengan karakter kewalian yang berbeda. Sing ceritanya teng kula terakhir niku Mbah Hasani. Sausé mas-mas niku sedo kabeh. Pondok niku terus bayar bulan matur dengan Mbah Hasani. Man, apa? Terus saniki sing tanggung jawab karo pondok iki sapa? Mbah Hasani niku mboten garwa. Nggih, mboten garwa. Itu jelas. Apa sing tanggung jawab pondok ngerti ya ya kalau cerita lagi kabeh ngerti ya aku iki mripatku sitok aku gurune piye lek tanggung jawab Gusti Allah kok aku mbok tanggung jawab bocah sakmene kae ya sudi men aku ki mripatku ngisi kok. Aku ora ngerti piye lek tanggung jawab nek karo Gusti Allah. Kok aku mbok tanggung jawab bocah sakmene kae. Aku ngene. Dawuh bae. Tuhan, ya terus dina menjadi buat Gusti Tuhan dengan makasih. Wes saiki ngene. Ayo marang. Dijak niku terus dijak ning kamar. Wes saiki aku tak ndonga pendek umur. Aku kan mau dari itu, amin. Bahaya Hasani itu. Mari dongo, alhamdulillahirobbil alamin. Bahaya itu sih kok. Iya karena paham gitu. Kok mati jadi. Kok dawe bener. Oh. Mari dah. Aku ni guru ngerti. Beribadah setahun lakukan jawab kita Allah ini. Ini kepadu, mari dong, kan pulang situ. Belum, belum berbeda. Kalau yang bingung dia, kita ini lah paman bodoh, orang yang mati teman ini kisah ini kedekatan dengan Allah. Dia sudah kangen banget dengan Gusti Allah, akan berani kepada Gusti Allah. Nanti kalau jadi kan, dulu mugi-mugi Allah menawi munggah panjenengan kula niku pun sae pun sampun munggah panjenengan Gusti kula ingkang jenengan wujud menawi niki munggah jenengan kula niki dereng sempurna Gusti kula jenengan tarik kesempatan ya Allah untuk menyempurnakan kalau dulu Gusti kula pateni lah aku tuntas kabeh wah rasa panjenengan gimana kalau artinya mentas itu normal gitu. Orang ini gak rumah, dia di sawah. Kalau enggak. Gimana? Kalau begitu harus dicerita. Kadang-kadang kalau jenengan ziarah Malik, begini Syekh Hasanuddin kok. Sunan Gunung Jati gak ada putra Dewi Fatijah kali Sultan Hasanuddin dan Syekh Hasanuddin Banten, dan itu Syekh Hasanuddin Banten itu enggak ada. Toh julukannya Fatahillah. Keringan Fatahillah sebenarnya bahasa Quran. Fatahillah itu enggak ada putra. Namanya Ki Ageng Jahipung. Ki Ageng Jahipung itu dia di putra jalan namanya Ki Ageng Kalimundi. Ki Ageng Kalimundi itu enggak ada putra jalan namanya Ki Ageng Manik. Ki Ageng Manik itu enggak ada putra namanya Kiai Hasan Mubarak. Kiai Hasan Mubarak itu gak ada putra namanya Mbah Ishaq. Niki makomnya datang Bantul, Tongoro-Romo. Mbah Ishaq gak ada putra namanya Mbah Sapi. Mbah Sapi ini gak ada putra namanya Mbah Nafi'ah. Mbah Nafi'ah itu digarpo oleh Mbah Marjais, gak ada putra jalur setunggal. Namanya Mbah Sapi. Nah, Surakarta. Nah, lagi kalau jenis ziarah Surakarta. Kalau menjadi jalan itu ada. Mata-mata, sing diziarahi kali pulang jenengan begini, sinten kali, begini Gus Dur gitu, ini Gus Dur, pulau gitu berbuat jalan begini, ini. Lalu Mbah Hamid Pasuruan itu pernah keturunan, itu saking wali kok.
sing ngene golongane bayar salam. Nggih, iku mangke arek ngene pahami ta. Sing salam niku mangke terus Abdul Muhyi. Si Abdul Muhyi niku teng Pamijahan. Si Abdul Muhyi niku terang keturunan Kanjeng Nabi nomor 1. Nggih nomor 25. Si Abdul Muhyi. Niku mangke makome teng Pamijahan. Dan kuwo teng sadèrèngé kula jenengan lebet teng kene kuwo Sapawati niku kula jenengan teng kene makome Mbah Abdul Muhyi. Nggih, Mbah Abdul Muhyi niku mangke dadi mriko para kakung nggih boten bareng merokok. Jadi ada jalur tidak boleh merokok. Nggih. Boten bareng saya. Ojo jajan-jajan. Nggih. Boten. Jadi dariku ada jalur tidak boleh merokok. Terus mateng-mateng enten nggih kula jalan nggih makomi. Oh tempat jalur itu tengene makomi Prabu Haryan Kencana. Prabu Haryan Kencana niku nami Islami Mbah Sayyid Abdul Iman. Sayyid Abdul Iman. Nggih. Niku putrane Raja Borosmora. Nggih. Niku sejarahnya sejarah Sunda. Nggih, jengben mawon ketika Inggris kula critakan. Dan niku benar. Nggih. Niku terjadinya danau, niku danau namanya Danau Situlingkong. Nggih, Danau Situlingkong niku ceritane pada waktu niku belajar ngaji ke Mekah. Niku budal ngaji niku digawani irik. Pahami nek kan kaya talun. Lek ora iso balik nggawa banyu sing kaya-kaya irik iki nggih ora ojo banget. Akhirnya tahun itu belajar ngaji teng mriko nggih sampai teng mriku dadi kekasih Gusti Allah. Bahkan teng mriku termuseum teng Pedang Sayyidina Ali. Pedang Sayyidina Ali. Pedang Sayyidina Ali itu apa? Kali cis paham cisnya. Cisnya seperti tongkat komando. Baterai kecil, kayak tongkat komando. Namanya cis. Nah, niku tapi teng museum, tapi dereng nate kok museum karena dulu itu tidak ada. Niku akhirnya mundur tenggene tanah Jawa niki betul toyo Zam-Zam niku. Banyu Zam-Zam. Banyu Zam-Zam niku akhirnya banyu Zam-Zam niku disokne teng niku. Ane dadi danau. Kami Danau Situlingkong. Danau Situlingkong. Danau Situlingkong. Sing paling yang membangun makam di sana dibangun termasuk dari niku nanti teng sedherek kon ada masjid niku masjid Gusdur. Sing dalu Gusdur niku yang paling sering ziarah ke Panjalu. Akhirnya dari kono niku lek ziarah ke Pak Praw. Nah, Pak Praw niku satu hari ngopek dhewe. Oh, hubungannya kira-kira ganjil genap. Kirangan itu tanggal ganjil itu ngopek, tanggal genap itu mesin. Lepas ngopek ya alhamdulillah. Dengan bangkit dahar sampai akhir. Lepas mesin bisa seneng. Boten keol. Niku kan ngene panjang. Berjalan akhirnya kula jenengan kene Beduk Pandowo. Beduk Pandowo itu beduk terbesar paling gede. Itu tegene Purworejo, tegene masjid Baitul Takim. Dan itu enten Beduk Pandowo. Beduk Pandowo itu sing digawe kok ngene Jati Pandowo. Jati Pandowo itu jati sing diketok pertama kali Kanjeng Sunan Kalijaga ajenge digawe masjid Demak. Soko guru di Masjid Demak, tapi dijaluk kali Raden Husein. Ada kali apa niku ngaran niku Hasan Munadi, Raden Hasan Munadi. Lah, pange niku akhirnya digawe beduk dari beduk Pandowo. Kok jenengan lari menjadi beduk saja. Sholat dulu. Nah, niku udah beduk Pandowo. Pun matur niku kemudian kita bayar terus magelang itu bayar pun buat
kita bantu semuanya satu persatu. Dari sopo sing kula dengan sewati asale sange putih karomanya. Oke. Mungkin-mungkin kula dengan sedaya diparingi dikrus solihin tanasibullah rahmah. Menyebutkan, mengingat dan mencintai orang-orang soleh itu adalah turunnya rahmat yang Allah. Allahumma amin. Al-Fatihah. Kita semangat kepada Allah wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.